Winuhe muga ngayomana mring panjenenganing Sunata Ngamarta. Koko Prabu Ndrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kang rayipun Tadewa ngaturaken gunging panuwun. Ewon dene Paduka sampun kepareng rawuh ing pendhapi negari Ngamarta menika Prabu. Yu jagat Dewa Bathara pangestu para jagat Yayi. Lantaran sebahan kintaka saking negari Ngamarta ingkang dipun tapak asmani Yayi Puntadewa. Pun Kakang Ndrawati daya-daya sowan wonten Ngamarta. Semobeneh lan adat saben menapa gatine karsa swami kulaturi babar kulaturi medhar. Keng Raka Ndrawati muhung ngangklungaken jangga nilingaken karma Yayi. Koko Prabu nuwun duka ingkang kathah. Amung Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sembada dados pengayomaning para kadang Pandhawa. Mila Paduka kula aturi rawuh lantaran Keng Rayi Ngamarta antuk wangsiting Bathara lumantar pasuwenan. Wong sewu Yayi. Yayi Aji Puntadewa menika nyupen menapa? Jroning alam pangimpen para Pandhawa kadidene nitih kreta kencana. Mangka ingkang dados kusiripun Kanjeng Hyang Abiyasa ing Saptawarga. Koko Prabu dangu sangsayaning dangu lampahing kreta kala wau boten ngambah ing Bantala nanging ndedel gayuh wiyati mandhap wonten madyaning Sang Hyang Candra utawi rembulan. Para Pandhawa ndalah Kanjeng Hyang Wiyasa mapan wonten madyaning rembulan menika sasmitaning napa ora. Nata Kresna lan hangandi godhoh Yayi Prabu Yasa ngaweng wiyas mulat selai ngarini Yu jagat Dewa Bathara pangestu para jagat Yayi. Yayi Puntadewa ngambahi ngalam pasupenan kinusiran Kanjeng Hyang Wiyasa nitih kreta kencana mandhap wonten madyaning rembulan. Mekaten Yayi. Ngono nggih Koko Prabu Yayaji. Para kadang Pandhawa wajib munjukaken raos syukur mring ngarsaning Gusti kang murbeng jagat. Lantaran menika pralampita ingkang sae menika lambang kang sae tumrap kadang-kadang kula para Pandhawa. Werdinipun kadosa pundi? Keng Raka Ndrawati menika jejere tiyang sepuh. Kula menika muhung ngagem ilmu titen. Wah, cerita Kresna kakangku. Kyai Werkudara piye? Yen pancen kowe nganggo ilmu titen, pralambange mbarep kakangku kuwi kok titeni kuwi tegese piye, werdine piye, morake gal paring dawuh. Dara, piye? Wong kuno, wong lawas ki nganggo ilmu titen, rembulan ki pralambange kanugrahan. Rembulan pralambange kanugrahan.